tanira nguni naga mati kumambang katonku mawa wisanya manampa manao marang risang bayu Batnawa anggubel anggane Sang Bratasena duduk hangakep wentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes tekes hangles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayaning piandel sesupe Dwi Indramani ing warih peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot punang Pancanaka mengkang tutuking sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir getih aduh Bathara kang amurwa bumi mugi keparengan paring mangan semong marang kawula pratan bisa
ana bocah bajang kang kumambang teka kumaki tembunge dene wis weruh karo aku. Kowe kuwi sapa? Bratasena, ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Marbudingrat. Waduh, pangabekti kula mugi kunjuk sahandap pepodo paduka Hyang Adi Pukulun Marbudingrat. Ya ya Ngger, wis ulun tampa Bratasena mangerti ya. Aja to kita gampang memangan yen durung weruh apa to kang kita pangan. Aja to kita gampang mengenggo yen durung weruh apa to kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Iya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun kang kita upadi banyu suci Pawitra Sariku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Sapa wonge kang kepengin sampurna uripe pancen kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentreh manjinga ana guwa garba ulun. Caranipun kados pundi Pukulun? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja to mung kita, jagat iki yen tak kersake bakal lumebu ana anggo ulun. Wis Nger mlebu metu talingan kiring ulun. Sendika dawuh Pukulun. Wis manjing anggane Sang Ruci Bathara Sang Bratasena. Gelising kondoring kesing carita. Wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkono lengira Sang Ruci Bathara Bratasena. Kita wis bisa ambuka warananing ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ana ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkirake hawa nafsu lumantar laku sembah raga, sembah cipta, sembah rasa lan sembah jiwa. Wah, bingah manah kula. Menawi mekaten punapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun Pukulun. Aja Nger, iku durung titi wancine. Sababipun menapa? Sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake kaping pindho. Ibarat wong mangan sira kuwi lagi dapur icip-icip. Besok kalamun wis titi wancine sira bakal antuk katentreman kang sarta langgeng. Wis Nger enggal metu saka guwa garba ulun. Wis kulup enggal balyana Madyapada Bratasena. Ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhitana pertapan Arga Klasa. Gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung. Madeka pendhita peparab Begawan Bima Suci. Swargakna wong tuamu Pandulan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana kawah Candra Dimuka. Enggal tindakna jejiban iki Bratasena.
palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong ing Bapa Durna punika sampun surup surya Kakang Bratasena dereng timbul kados pundi kawicaksanan paduka Bapa Panemban. Lho le Permadi. Pun Bapa iki pendhita kuwi dipundi lan ditata dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane. Pun Bapa bakal netepi janjiku kang wis kaweca. Iki wis surup srengenge muridku Bratasena durung timbul. Tak susul lho terus samudra kowe Bratasena. Bratasena kowe sing wis timbul, Ger. Kakang Bratasena ya Durna guruku lan kowe jlamprong banget panuwunku marang Durna guruku. Krana wis dadi lantaran Bratasena bisa ngregem kawruh kasampurnan. Ben para Kurawa ngarani apa wae sakarepe. Sing baku kowe kuwi guruku kang sejati, Bapa Durna. Milang Hori Sampun pundang jajak desa
kori goleki condro ati tekan Gusti jombang kandung banyu wangi andaan sentratari mikir ngajurake dalem rasa sedina kaya setahun rana rene kaya mambika rinawasi tan bisa turu amrong tansah pikir siramu wayanganmu katone netra jebulane iku kok rasa kangenku Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar alhamdulillah la syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nganggo leren ora ketang mung sak kemprangan nganggo ambekan ora ketang mung sak 3 lagu 4 lagu mengko gek ditutupne Mas Gareng selamat pagi Dek Petro selamat pagi Dik Bagong pagi banget Mas iya alhamdulillah dalu sak mangke masih bertemu ana ing season 2 patet songo goro-goro season intermezzo ya kejawi namung ngaturaken panuwun selain mengucapkan terima kasih kula sak kanca Petro Mas Gareng Dik Bagong uga ngaturake pangapunten menawi anggen kula gelar kelir gantung gong kula sak kanca saking Sanggar Seni Astabrata ingkang mijil saking Kadipaten Nganjuk Kota Angin anggenipun paring hiburan paring lelipur wonten ing warga masyarakat mriki mbok menawi kirang nuju prana mbok menawi kirang dados seming penggalih kula ingkang minangka dados wakilipun kanca-kanca ngaturaken gunging pangapunten ngono ya Dik Petro nggih ibaratipun wong mangan niku nggih ngagem kecer Dik ora ana sing klenta-klentune ngatur tembung sak kecap tindak sak pecak ya ngaturke panuwun ngaturake pangapura ya Tru marang sing para rawuh ning kene becik sing ana lokasi becik sing mirsani lumantar via streaming betul Mas Gareng iki masih bertemu dalam benang merah nun inggih menika tasyakuran ya tasyakuran keluarga besar Bapak almarhum Aziz Romli punika keluarga sagotra sami mlumpuk ndongake ingkang sampun sumare Bapak almarhum Aziz Romli supados alusipun tinampi wonten ing sisihipun pangeran dipun ngapura sakehipun dedosanipun lan tinampi ingkang dados amal solehipun amin ya robbal alamin pancen kaya mengkono ya dasaripun tiyang ingkang sampun sedo sampeyan wis tahu apa durung Mas Gareng nonton wong kuwi dimakamke ayo wis no wong kae dimakamke kae diwenehi apa wae kae diwenehi gelu
Gelu, wujude lemah lempung kae dienggo ganjel. Heeh. Ambak mung sak lemah sing wujude lempung kae ning kae ya mengku teges. Mengku teges piye, Dik Petruk? Gelu kuwi ora tugel perkara telu. Ya. Tiyang ingkang sampun seda sowan ngadhep ngarsanipun pangeran menika pedhot sedaya amale. Bondo ora digawa, mobil sing apik ora digawa, omah sing magrung-magrung ya ora digawa. Nanging sing ora tugel, sing ora mandhek kuwi mung werna telu. Apa wae, Truk? Ingkang angka setunggal inggih punika amal jariyah. Ya. Ingkang angka kalih inggih punika ilmu sing bermanfaat. Angka 3 donganipun anak lanang sing saleh. Amalin jariyatin, amal kanggo bangun pondok pesantren, bangun masjid. Ambak wonge menika sampun seda ning masjide isih digunakake salat, pondoke isih digunakake kanggo sinau. Menika ganjaranipun tiyang ingkang sampun seda kala wau terus mili. Ngono ora pedhot. Angka 1 amalin jariyatin. Angka 2 apa mau Mas? Angka 2 niki menika ilmu sing bermanfaat. Umpamane Mas Gareng mulang, Mas Gareng menehi ilmu tawi kawruh dhateng sok sapa menungsa wae. Lah, mami Mas Gareng sok wis sowan ana ing ngayun, sowan ana ing ngersaning Gusti. Kok ilmu sing diwenehke Mas Gareng karo bocah mau isih dilakoni, ilmune isih dicakit, masih diaplikasikan. Kuwi ganjarane ya ora pedhot. Ambak Mas Gareng wis seda ning terus mili terus sing dadi ganjarane. Wah, ngono ya. Heeh. Terus sing pungkasan dongane anak lanang sing saleh. Lah putra-putranipun ya keluarga besar Bapak almarhum Aziz Romli menika sampun sukses sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dadi anak anungane ndita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Kados cerita niki mau sesuai dengan request lakone Maguru ya. Raden Bratasena anggone Maguru menempuh dunia pendidikan. Sawise nempuh dunia pendidikan nyuwargake wong tuwane wis seda ning Raden Werkudara ngungkih sarana ngrekadaya tansah nyuwun marang purbaning Gusti supaya ya ta sudarmane pinaringan pangapura saking dedosane lan tinampi apa sing dadi amal saleh supados ora sida nyemplung neraka ning munggah swarga tunda sanga. Iku bacute ngono, Truk. Bacute niki mengki cerita Maguru bar gara-gara niku mengki ngono. Ya. Menyelam sambil minum air artinya apa, Dik Bagong? Ayo kuyon karo nembang. Mau pamundhute sing durung dipinangkani siji le uler kambang. Apa kuwi? Jineman. Ayo. Kalian menyapa para swara mati, para pesindian ya. Sing mbok sapa sik sapa? Aku pengen nyapa Tata. Ta. Ayo ta. Ayo. Bagong aja kuwi nek kuwi. Ayo ta. Cengenjing. Ayo. Sugeng enjing Mas Bagong. Belum ngantuk to kamu? Dereng. Tenane. Wis leren pun maem. Napa? Mpun maem. Sampun. Maem napa niki mau? Maem Citato. Oh, mboten sate. Ora.
Wiloyono Mati-mati Rohamet Wilasa Manglono mangapetira gending marionen tapane si Cakalaya lir dadit ya mandragini ya nonton si Cakalaya Mbok Sri Gading melati sor kemuning Kyai Semar Badranaya wonten dawuh bendara kula Ndara Arjuna Ndara Janaka kok semunipun nandang Sungkawa kok semunipun nitik saking lekering netra jahiting wadana kang sarta tepunging wimbo wonten babakan ingkang kineker mugi Paduka Ndara Dananjaya saged amedhar dawuh dhateng Panakawan Semar menika tinitah wonten jagat dados batur sing maknane batur menika pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sinten ngertos sembur kula saged madhangaken pepeteng udari reruwet handika Ndara Arjuna Ndara menawi sedih mbok matur to Den nek sedih ki perkarane apa nek susah ki perkarane apa ndang diomongke mboten usah kedlarung-dlarung mengke mundhak mboten sae kedadosanipun perkawis napa to Ndara napa dinten sak mangke wonten nugraha ingkang badhe mandhap menapa sak mangke badhe wonten wanudya ingkang badhe jinatu krama perkawis napa to Den monggo kula niku Punakawan tugase paring lelipur dhateng Jengandika Ndara Janaka monggo nyuwun napa to Den napa ndika Ndara Arjuna nyuwun gubuk asmara Punakawan ora lah napa mundi dawuh saka Kanjeng Eyang Wiyasa anggone dina iki ana pandhita kang wegik kesdik kang dadi paningale ingkang mapan ana ing pertapan Arga Kelasa ya pertapan Sumur Jalatundha ing ripalungguhan iki Janaka dinuta kelawan Kanjeng Eyang Sanuyasin Wiyasa supaya dina sakmengko Arjuna kinen Puruhita utawa meguru marang panjenengane kang mapan ana pertapan Arga Kelasa ya pertapan Sumur Jalatundha pendhita sinten peparapipun Ndara peparape Begawan Bima Suci mula Kyai Semar aja negake sing dadi laku ning Dananjaya Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung bisa nyecep sing dadi ilmu kang sarta kawruhe pendhita Arga Kelasa Begawan Bima Suci sumangga kula namung tut untat lampahipun Ndara sikra kang wong mingal
langening kalang yanaglar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorote tanpa padang kasor lan padaring purnameng gegono dasare mangsa katiga bojleng-bojleng iblis laknat padha cek-cekan menika Raden Patih Harya Sengkuni ingkang sampun medaling jawi kula ratu wingking saking negari kula negari giling wesi kula pun Prabu Karungkala cumadong dawuh kula sowan mapan wonten ing negari Ngastina ing sedya kula badhe ngebon-ngebon esuk ngudan-ngudan sonten ngelamar sekaring kedaton negari Ngastina nggih punika pun Dewi Lesmanawati kados pundi Sang Patih panglamar kula dipun tampa menapa dipun tampi Prabu Karungkala sumurupa ana tetembungan jer basuki mawa beya kelakone panjangka kudu mawa pangurbanan lah dina iki bisa kelakon sing dadi penjangkamu bakal garwa kembang kraton Ngastina ya kuwi si Lesmanawati kalamun ta kowe bisa mateni para Pandhawa kamangka dina iki para Pandhawa ingkang mapan ana negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan merga dina sak mengko negara Ngendraprasta ditinggal karo Werkudara kamangka wis kondang kaunang-unang kalamun para Pandhawa kuwi sumbere kekuatan mapan ana Werkudara yen Werkudara ora ana kuwi kekuatane ora ana kadigdayane kumplang mula yen kowe bisa bedah negara Ngamarta kang ripalungguhan sak mengko wis ora ana senopatine kuwi si Werkudara esuka sorea Karungkala bisa ngrabi Lesmanawati amit kula nyuwun pangestu bedah negari Ngamarta pateni para Pandhawa Purnapada mirah ingsun prihatin was kokong mijil tuku dahat tanpa karya kang rinemakan Gusti Yu jagat yu diwa yu Bathara layak jagone padha tarung
prenjake padha ganter pertapan arga kelasa ketekan dayoh sapa sing dadi jenengmu Janaka wedya sampun sumerap ingkang dados nami kula nuwun inggih prasajan kemawon nuwun inggih kula pun Janaka panengah Pandhawa wingking saking Madukara sembah pangabekti kula kunjuk sahandhap pepada paduka Sang Bima Suci iya wis tak tampa gawe bombong ing ati ora liwat pangestuku tampanana nuwun inggih kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka mugi andayanana jimat wonten ing gesang kula Janaka kang prapta ana pertapan arga kelasa ana parigawe apa duh Sang Wiku kula namung dinuta kalian eyang kula nuwun inggih menika Kanjeng Eyang Wiyasa kepengin puruhita kepengin meguru wonten ing ngarsanipun Begawan Bima Suci kuwi arep puruhita nyantri dadi santri ana pertapan arga kelasa kene nuwun inggih lakar kados mekaten rada maju sing dari lungguhmu Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tewang kowe bakal tak ngenge sithik babakan kawruh panunggal Janaka Sumurupa ilmu kang diarani Eka Panembah Jati duwi kodrating Gusti Trimurti catur minangka panyuba menika kados pundi jlentrehipun Sang Wiku Eka Panembah Jati Eka kuwi siji panembah kuwi nyembah Gusti Allah menungsa urip ana alam padang kuwi kodrate mung siji ya kuwi manembah marang Gusti Kang Maha Siji duwi kodrating Gusti duwi iki loro kodrat wis ngarani Gusti Allah kodrate Gusti kang murbeng dumadi ana ing jagat raya ki ana loro yen ana bagus mesti ana ala yen ana dhuwur mesti ana ndek yen ana ireng mesti ana putih yen ana padang mesti ana peteng lan sak panunggalane salajengipun Trimurti tri kuwi telu murti kuwi manunggal sok sapa menungso sing kepengin slamet donyaning tekan ngakirate kudu bisa manunggalake telung perkara ya kuwi jiwa raga kang sarta sukma kang pungkasan ya kuwi catur minangka panyuba catur kuwi papat minangka panyuba cobane manungsa kuwi ana papat kang dumunung mapan ana ing nafsu ya kuwi nafsu supiah lamah amarah kang sarta mutmainah nuwun inggih menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka Sang Wiku badhe kula tindakaken kejawi saking menika Sang Resi saklindunipun kula kepengin nyecep kawruh puruhita dumateng paduka Sang Resi sejatosipun kula inggih dinuta kalian Kanjeng Eyang kula Wiyasa kuwi dikongkon napa ngupadi baya wonten pundi murcanipun Kakang kula Panembak awit sampun tri ari kawuri sampun sawetara manci Kakang kula panenggak murca tanpa wangenan singlar saking jiwaning kasatriyan enten ana ning guri darmaku isih akeh aku durung bisa paring wangsulan tumrap kowe Janaka
Dikrolon ngrisang bayu si Ritu mungkul manembah anglir boyo kuntap Kamit pasang Kalimantan pisowananku sinabete ngiloduni dumawaing tawang tuwang Begawan Bima Suci kula ingkang sowan wonten sahandhap pepada paduka Sang Resi ora teges Bima Suci angkuh nanging tembe wae weruh mula aku mitambuh sapa kisanak kang nembe rawuh Sang Wiku kula pandhita kleyang kabur kangenan nami kula pun Begawan Kilat Buwana nuwun inggih ana parigawe apa sowan mapan ana ing pertapan Arga Klasa Sang Wiku kula nyuwun pengayoman kula kepengin sisa-sisaning umur kula agem wonten lajering kautaman kula agem sarana kabecikan awit kula sampun boten gadah menapa-napa kula pengin ingkang kula udi buhung nampung manising pepati omahmu ngendi omah kula sampun kadol omah kok kadol piye omah kula dol nggo apa ki ngopeni gendaan kula tuwek barang kok gendaan lah ya wong lanang anakmu kula pun boten gadah putra bojo kula sampun pecah kowe aja ngapusi kayangan kaindran ke kayangane sapa Ida jagat ya dewa ya Bathara sajake Begawan Bima Suci lagi cinaket karo dewane winong wong ing Bathara ketitik ndak teter kawaskitane wis ngerti sejatine ulun ya atur palaporan marang Sang Hyang Bathara Guru Dewa Subata marang suring brang ngupani arem-arem ngendan wing awiyat naroda ngebalani Bathara Guru Hong Siwah bojo bojani bojo Darma Darmani Darma Rahayu Hastuta Hastuti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara isa ndagekke cara dewa ya sang mustikaning jagat hong nirdahna pinara sabda sabdane Jawata yuwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti ana parigawe apa dene sira Bathara Guru kraya-raya prapta ana pertapanku kene iya sang mustikaning rat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap sira Werkudara angka loro apa wae sing kita kepinginake mesti bakale kasembadan apa kita kepingin ngeratoni sagunging dumadi apa kita kepingin dadi ratuning dewa lan maneh upama kita kepingin ngeratoni jagat saisine ulun ora bakal awel para dewa bakal masrahke marang jeneng kita Werkudara Bathara Guru kawruhanana ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci lan kanugrahan kang ndak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa sabab kabeh wis mangreh pangwasa tumrap tanggung jawabe dewi-dewi yen dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama nanging yen mulyake ya tanpa pepindhan nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemohi sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci apa kita kepingin nglenggahi apa sing dilenggahi kelawan para dewa karep ben ngerti kasekten kang disarirani dening para dewa babar pisan ora Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat
Yen pancen sira wis mangerti yen kelungguhan mono pinanta-panta kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun. Mara gage tuduhna. Ning ngendi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa. Nalikane ulun tetinjo marang Madyapada ya mapan ana arga Klasa iki kang dadi papan palungguhan ulun. Bathara Guru aku arep takon apa? Pilaing alam kuwi ana pira lan apa wae? Sepisan alam Suralaya ya kuwi papane para Jawata. Kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papaning para Gandharwa. Katelune alam Kafiruna kuwi papane Sukma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping papat alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh, Bima Suci kuwi dewa apa menungsa? Jeneng kita iku menungsa. Banjur arga Klasa kene iki klebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Kene kuwi alam Suranggangkara. Apa ya wis sak trepe? Yen aku mapan ana kene malah yen panjenengan mapan ana arga Klasa tak kira ora sak mestine. Merga kene dudu papan kelungguhanmu. Yen kaya mangkene ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah. Ya jagat ya dewa ya Bathara Bima Suci. Apa kowe ora eling wong tuamu kang panandange tekan seprene maksih ana sajroning kawah Candradimuka? Ora susah ngepok singgol karo Sudarmaku. Kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kurping pakardine dewi-dewi. Ning kosok baline wis dadi kewajibane anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh kluputane. Bathara Guru, pranyata kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatine Begawan Bima Suci. Waduh, Sang Nawaruci. Agalore sangati rangu rinangkul kinempet-kempet dosa ngorok ananing bawono ngaturaken sedaya kaluputan awit kiranging pramonanggin kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati awit paduka sakmangke kasarira dening ingkang titah pun Bratasena. Syukur bagi sewu yen sira wis sumurup marang sapa sing sira adepi dina iki. Samu barange wis cetha. Samu barange wis ngiglo. Ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungake pangapura marang keluputan kita kanthi lelakon iki. Kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha karo menungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa Manikmaya. Ngesturaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumumpuring samudra pangaksami Sang Guru sejati. Iya, bakal antuk pangapura nanging aku duweni penjaluk punapa panyunanipun Sang Guru sejati. Bapakku Pandhu lan ibuku Madrim entasna saka enduting neraka jahanam. Enggal unggahna swarga Tundasanga. Yen wis nuruti panyunanku kabeh bakal antuk pangapura. Lho nggih, dhateng sedaya mangestaken dawuh kawula nyuwun pamit Sang Guru Sedati. Wong ilahing sekaring bono langgeng ora kudara wis pundhat wis paripurna anggon kita netepi jejibahan madeg pendhita ana ing pertapan Arga Klasa nyebarke kawruh gethok tularke ilmu babagan kawruh kasampurnaning dumadi. Awit kita tansah ndongake marang Sudarma nganti jeneng kita dina iku wis bisa ngentas panandange wong tuamu ya kuwi Pandhu kang sarta Madrim munggah ana kaswargan Tundasanga. Werkudara Baliya ana kasatran Jodipati
Balya anggonmu nglakoni jiwaning kasatriyan kewajibane satriya-satriya negara. Ulun bakal bali maring alam ulun tindakno jejibanu Balya ning jiwaning kasatriyan Werkudara. Aku kloro rame kapiarsi wawa kalong luru pandelian bong dreh kawanan ing semune wetan bang sulaipun mratahandani yen wis tangon enjing Werkudara aja enak kapenak mapan ana ing ngarga Klasa Ngamarta mbok tinggal geger ana ratu anyar katon jejuluke Karung Kala mbedah negara Ngamarta yen iki ora ana kemrembyaing tanganmu jumangkaing sikilmu tak kira Ngamarta bedah musuhku. Sang Arjuna asmenira kamanungsan Arjuna kula wonten dawuh kok ning kene kula ngaturaken panuwun awit Kakang Mas Kresna anggenipun sampun dados lantaran utawi panjatan Kakang Bima balik timbul dados satriya Jodipati bebeteng ing negara Ngamarta pancen sing dijaluk kaya ngono ayo enggal bebarengan tak gandeng tanganmu tumuju ing Indraprasta muga-muga Kakang Werkudara bisa merantasi gawe yen si Karung Kala wis mati tegese kawula sak Ngamarta manggih guyub lan rukun Janaka mriki ngestaken dawuh sumangga kula dherekaken Prabu Srampakia amangungkung Kuyak kuyuk nirwangi Rampaan rancak ngaton Sigra sinanggaan kopi romo Srampakia amangungkung Kuyak kuyuk nirwangi Rampaan katon sigra sinanggaan kopi romo Sarate pandam sumulung
madangi jroning pasare yang ngenani wadana remuremu kalingan ngangkrangan sang yah manah engkung sumung keming kuling Latalah sapa no Werkudara kali takon Karung Kala nguri saka ngiling wesi sumedya laku bedah ngamarta ngejak pirang-pirang latih nguk yateng biasmu Loh